Mbak. Ayo. Yo. Iya. Ayo, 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 Ayo. ayo, ayo sama, ayo sama. Pak Manji, tak kira orang muda. Oke, pikir tak gelem ini. Kita ke arah Melayu ngono kok yang malah mundur. Makin Mas disiapkan babak 3. Iya man sih. Nek wis dumuk bloyok iki, Nduk. Waduh, Wis dumuk bloyok. Lu mau buaya? Ya ini kok yo Enggak apa-apa itu cuma etik. Oh, etik. Wis pokoke engko bapak terus semangat. Ya Mas Abang? Ya. Terus putih Mas Kuncung. Iji, ini kok. Ya derek mikir mawon Mas. Nah, Pak Joko dan Ya, nek buri wis mateng njok lagi awake dhewe mundur ngono ya, Nduk. Leres. Mosok awake dhewe arep mundur sik. Apa masa Nek wis urung. maju dhewe lah ya. Makane kuwi. ini gue suruh. Bro. Bro. Iya.